Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah wa man ittaba huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini Allah pertemukan kita kembali di majelis yang mulia ini, yang mudah-mudahan dengan kita bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebutkan dalam sebuah riwayat hadis, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan menuntut ilmu itu kita akan mengetahui kebenaran, kita akan mengetahui mana yang syirik dan mana yang tauhid, kita akan mengetahui mana yang sunnah dan mana yang bid'ah. Sehingga kita tidak akan tertipu, karena pada hakikatnya kita itu taat kepada Allah dan Rasulnya, tidak taat kepada tokoh, tidak taat kepada ulama, tidak taat kepada kiai, tidak taat kepada ustadz secara membabi buta. Karena ketaatan kita kepada tokoh-tokoh tersebut, kepada pemimpin-pemimpin tersebut, yakni para ustadz, para kiai, para ulama, itu hakikatnya kita itu taat kepada Allah. Sehingga ketika kita tahu bahwa ulama yang kita ikuti gitu, atau ustadz yang kita ikuti, atau kiai yang kita ikuti itu ternyata ajarannya tidak cocok terhadap ajaran Rasulullah SAW, maka kita tinggalkan, sehingga kita tidak mengikuti secara membabi buta yang nanti akan menjadi syirik taat. Syirik taat itu kita mengikuti ulama dengan membabi buta, salah benar diikuti, yakni fanatisme. Ketika kita fanatisme mengikuti ulama atau mengikuti kiai atau mengikuti ustadz, itu akan menjadi penyesalan di kemudian hari. Karena ketika ternyata yang kita ikuti itu kok ternyata jalannya salah, maka kita akan salah karena kita tidak teliti. Kita tidak teliti. Ojo ngantek menyesal, jangan sampai kita itu menyesal nanti ketika di akhirat. Maka Allah Subhanahu wa taala itu pernah meriwayatkan, memberikan firman, pernah berfirman lewat Al-Qur'an ya. Ning gone Al-Qur'an pernah disebutkan yauma tuqallabu wujuhum finnar. Yauma tuqallabu wujuhum finnar yaquluna ya laitana ta'nallaha wa ta'nar rasula. Jadi pada hari mereka, orang-orang yang mengikut para ulama dengan membabi buta itu, mereka itu pada hari dibolak-balikkan wajah mereka di neraka. Mereka berkata, jadi wong sing mengikuti membabi buta kok akibatnya ngene iki, akibatnya ning neraka. Sebenarnya ojo ngantek ya, ojo ngantek, jangan sampai kita itu nanti kalau sudah di neraka baru menyesal, ngono maksudnya. Ya. Yauma tuqallabu wujuhum finnari yaquluna ya laitana ata'nallaha wa ata'nar rasula. Ya, ketika mereka dibolak-balikkan wajahnya di neraka, mereka lagi berkata, wahai seandainya dulu kita taat kepada Allah dan Rasulnya. Lagi ngono, ojo ngantek ngono, maksudnya jangan sampai kita itu menjadi orang yang seperti ini. Ya, wahai seandainya dulu kita itu taat kepada Allah dan Rasulnya. Wa qalu, dan mereka berkata, Rabbana inna ata'na. Ya, inna ata'na sadatana ya. Inna ata'na sadatana wa qalu, dan mereka berkata, Rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna sabila. Mereka berkata, wahai Tuhan kami, sesungguhnya kami itu dulu
mengikuti pemimpin-pemimpin kami, pembesar-pembesar kami, yakni para pemimpin, para tokoh umat. Ya. Fadalluna sabila, maka mereka menyesatkan jalan kami. Mengikuti babi buta sehingga mereka tersesat gak roh, mergo gak teliti. Mulane awake harus teliti ngikuti sapa wae, harus ditimbang bener enggak iki sesuai petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo hakikate awake mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka terus berdoa, Rabbana, Rabbana atihim dhifaini minal adab. Ya Allah, ya toh, datakanlah atau timpakanlah kepada mereka 2 kali lipat dari adab. Ngono kan to. Ya akhirnya ngono deh. Jadi Rabbana atihim dhifaini minal adab. Ya. Wal anhum la'nan kabiro. Dan laknatlah mereka dengan laknat yang besar. Maksudnya mereka sapa? Mereka tokoh-tokoh sing diikuti iki. Jadi wong-wong sing kadung ikut ternyata kok salah, dene sampe neraka iku ndungane ngene iki mau. Kondo ya Allah aku jatuh aku mono piye? Jatuh aku mono ngikuti Rasul mbek Allah, ora ngikuti pembesar-pembesar dan tokoh-tokoh. Ya Allah, dulu kami itu mengikuti tokoh-tokoh dan pembesar-pembesar, mengikuti ulama-ulama, pokoknya mengikuti ngono wae, mengikuti grup yuk. Ya. Ya. Ya karena kami mengikuti grup yuk, ternyata jalan kami tersesat karena mereka. Terusan ya Allah, timpakanlah azab 2 kali lipat kepada mereka. Mereka sapa? Tokoh sing diikuti lho didongakno ning nggone neraka. Ya Allah, timpakanlah 2 kali lipat azab terhadap mereka. Ngono kan nganti. Aja nganti awak dhewe sampeyan wis mati wis ning neraka lagi ngono. Ya Allah, ustadku ya Allah. Ya Allah, ustadku ya Allah, timpakan azab ning nggone ustadku kae ya Allah, 2 kali lipat dari azab. Ya, dan laknat dia ya Allah, ustadnya dikono malian. Gebian ditutno, gak gelem nolak blas padahal salah. Malah ngono Mas Dun. Ya Allah ustadku ya Allah kiaiku ya Allah. Ya Allah ulamaku iku ya Allah. Kei adab 2 kali lipat ya Allah. Gara-gara dhekne ya Allah aku tersesat ngono. Wal anhum la'nan adzima, dan laknatlah dia dengan laknat yang besar. Lah ngantek ngono ya. Wal anhum la'nan kabira ngono le. Wal anhum la'nan kabira. Dan laknatlah mereka dengan laknat yang besar. Ojo ngantek. Mulane kita itu nek iso introspeksi saiki ngikuti sapa wae tetep dicek. Yo ustaz sapa wae, yo kiai sapa wae, yo ulama sapa wae harus dicek. Bener ndak? Lah ternyata ketika kita wis selektif wis ngecek kok ternyata salah iku kok masuk ning nggone apa istihad nek salah tetap disepuro karo Allah. Sing penting gak fanatisme. Engko akhire ngono. Akhire mesti salah disepuro Allah nek wis ngecek. Mergo apa akhire gak fanatisme. Dadi pokok intine gak fanatisme. Iku sing penting. Kenane to ndi? Ya. Oh ya kono ya. Jadi kemarin bab qaulillahi ta'ala innaka la tahdi man ahbabta. Sesungguhnya engkau Muhammad bab kuwi ya. Sesungguhnya engkau Muhammad tidak akan dapat memberi hidayah berupa hidayah taufik kepada orang yang kau cintai ya. Meskipun orang yang kau cintai itu adalah kerabat dekat. Nabi Muhammad wae gak iso ngekei petunjuk berupa taufik meskipun kerabat dekat. Kerabat dekatnya sapa sing dimaksud ning ayat iki? Pamane yaiku Abu Thalib. Sing nulungi Nabi, sing bantu Nabi ku Abu Thalib. Abu Thalib asline di dalam hatine ya ngerti nek Nabi Muhammad itu bener, tapi gak gelem ngucapkan la ilaha illallah. Maka konsekuensi la ilaha illallah itu besar. Nah, ngerti pisan. Engko ning nguri ana keterangane insyaallah. Ya iku masalah kuwi ya. Kemarin ceritane Nabi Muhammad mendatangi Abu Thalib ketika Abu Thalib akan meninggal. Kemudian disuruh untuk baca la ilaha illallah agar supaya Nabi Muhammad bisa menjadikan lafaz yang diucapkan terakhir pamane iki nanti yakni la ilaha illallah dinggo hujah di hadapan Allah untuk menolong pamannya di sisi Allah. Ternyata pamannya tidak mau, tetap pamannya mengikuti agamanya Abdul Muthalib. Berarti dengan kata lain agamanya Abdul Muthalib itu agama kesyirikan. Malah ngono Mas Dun.
Abdul Muthalib mbae Kanjeng Nabi. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Nama aslinya Syaibah. Pamane Abu Thalib. Baik. Abdul Muthalib. Abu Thalib ya anaknya Abdul Muthalib. Iya Abu Thalib terus bin Abdul Muthalib. Padha, misanan kok iku. Ali anaknya Abu Thalib. Iya. Bin Abdul Muthalib. Ya, anaknya Abu Thalib, Ali ku isih cilik, ya Ali ku ya Sayyidina Ali ku anaknya Abu Thalib, isih cilik Abu Thalib mengko ngeter ekonomine, akhire dirumat karo Nabi Muhammad, melok Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ge biyen dirumat Abu Thalib. Ngono lho, maksudnya iku Nabi Muhammad dirumat Abu Thalib ketika Nabi Muhammad wis berjaya iku ngrumat misanane anaknya Abu Thalib, ceritane ngono. Abu Thalib gara-gara gak berjayane Abu Thalib maune berjaya, Abu Thalib maune ekspor impor cara mono cara dagang ngono. Oleh misanan kok. Misanan oleh le. Mau dirabi dhewe misanan oleh kok meneh kok. Ya ngono. Ora apa-apa. Dadi ning kono akhire pamane sing jenenge Abu Thalib kan maune kan bisnis kan. Bisnisnya kan ekspor impor Kang asline Abu Thalib karena takut ya, karena ingin melindungi Nabi Muhammad supaya Nabi Muhammad itu tidak dibunuh oleh orang Yahudi. Muga kan dikandani kan, engko iki nek bogo nek mramar nek konangan wong Yahudi roh iki calon nabi akan dibunuh. Abu Thalib kae cilik wis ngerti nek Nabi Muhammad itu calon nabi. Tapi ketika wis diangkat nabi, gak gelem iman Abu Thalib iku ngono. Akhirnya Abu Thalib karena takut Nabi Muhammad ini dibunuh oleh orang Yahudi, Abu Thalib akhirnya berhenti dagang ekspor impor untuk menjaga Nabi Muhammad. Intinya ngono asline. Akhirnya ngeter ekonomi ini gara-gara dia ini menyempatkan diri untuk menjaga Nabi Muhammad. Maka dia yo percaya nek Nabi Muhammad calon nabi. Lah kok pas diangkat dadi nabi kok gak gelem ngimani ngono. Ngono. Intine ngono. Ya. Ceritane ngono ya. Terusan ketika ternyata Abu Thalib gak gelem nampa, gak gelem maca la ilaha illallah terus kemudian meninggal dalam keadaan musyrik, nggih. Dalam keadaan tetap di dalam agamanya Abdul Muthalib, nggih. Jadi dalam keadaan musyrik. Ya, kenapa Abu Thalib itu kok dikatakan musyrik padahal mengikuti agamanya Abdul Muthalib. Lah iki sing ngarani Abu Thalib musyrik itu Al-Qur'an. Jadi Al-Qur'an mengatakan bahwa Abu Thalib itu musyrik. Lah, engko sing ngisore iki ya. Jadi ayat Al-Qur'an mengatakan Abu Thalib itu musyrik, meninggal dalam keadaan musyrik. Lah Abu Thalib padahal ning hadis kinane mengikuti agamanya Abdul Muthalib. Lah iku menunjukkan bahwa agamane Abdul Muthalib agama yang mengandung kesyirikan. Misalnya ngono lho maksudnya. Karena Bani Hasyim. Iya, Bani Hasyim. Kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hasyim. Ya kan ngono. Hasyim iki malah bapake Abdul Muthalib. Tuh. Ya. Nah, terus akhirnya apa? Akhirnya Nabi Muhammad ngerti nek pamane gak gelem maca la ilaha illallah terus meninggal, gak maca, berarti mati dalam keadaan tidak masuk Islam. Maka Nabi Muhammad berkata, faqalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Iki lanjutane ya. Faqalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, maka berkata sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam. La astaghfironna, benar-benar, sungguh benar-benar ngono. Sungguh benar-benar aku akan memohon ampun laka untukmu paman, yakni pamane yaiku Abdul Muthalib, malam unha selagine ora dicegah sapa ingsun angka saking ndongakno panjenengan. Ya ngono syaratnya. Wahai paman, aku benar-benar akan memohonkan ampun untukmu selagi aku tidak dilarang oleh Allah memohonkan ampun. Nah, ketika Rasulullah duwe perkataan seperti itu, fa anzalallahu azza wa jalla, maka menurunkan Allah azza wa jalla menurunkan ayat maka nalin nabi walladzina amanu ayastaghfiru lil musyrikina walau kanu uli qurba. Iki lho ayate Mas Dun mbok takokno nek Abu Thalib iku musyrik. Ya. Makana ora ono utawa tidak seharusnya atau tidak selayaknya ya. Makana ora ono iku lin nabi kanggone nabi walladzina lan wong-wong akeh amanu kang padha iman kabeh apa sing gak ono gak layak ayastaghfiru ing yen to ndongakno sapa
nabi lan wong sing iman lil musyrikin kanggone wong musyrik. Walau kanu lan senajan ana sapa musyrik mau iku uli kurba kerabat dekat. Iki ayat iki turune berkenaan tentang nabi apa ndongakno Abu Thalib. Allah mengatakan bahwa Abu Thalib musyrik. Meskipun kerabat dekat gak oleh didongakno. Wa anzala lan nurunake sinten Allah fi Abi Thalibin ing dalem Abu Thalib innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi may yasha. Sesungguhnya engkau Muhammad tidak akan dapat memberikan petunjuk kepada orang yang kau cintai walakinnallaha dan tetapene Allah iku yahdin menunjukkan sapa Allah man ing wong yasha kang menghendaki sinten Allah ing man. Jadi hanya Allah iku engkau Muhammad tidak akan bisa memberi petunjuk kepada orang yang kau cintai dan tetapi Allah lah yang memberi petunjuk kepada yang Allah kehendaki. Ya, kenapa? Maka Abu Thalib meskipun secara nasab itu keluarga Nabi, tapi secara hakikat dia bukan keluarga Nabi, secara hakikat. Mulane kaya ning gone kisahe sapa kenane? Nabi Nuh ya, Kan'an kan gak gelem anut bapak ya Mas Den. Kan'an. Nah, Kan'an kan mati kafir. Jare Nabi Nuh, wahai anakku, ya Allah, anakku, ya Allah kan Nabi Nuh. Jawabe Allah piye? Jadi qala ya Nuhu, qala Allah berfirman ya Nuhu, wahai Nuh, innahu laisa min ahlik, sesungguhnya Kan'an itu bukan keluargamu. Iya. Secara nasab anak. Secara nasab anak, tapi hakikatnya ndak. Mulane wis dijelasno karo Allah. Innahu laisa min ahlik. Sesungguhnya Kan'an itu bukan keluargamu. Innahu amalun ghairu sholih. Sesungguhnya Kan'an itu beramal dengan amal yang tidak soleh. Berarti wong nek amale gak amal soleh tidak termasuk keluarga. Meskipun secara nasab keluarga. Keluarga pada hakikatnya keluarga sesama umat Islam. Itu hakikat keluarga yang sesungguhnya. Meskipun keluarga secara nasab ternyata dia itu tidak mau beramal soleh, dia bukan keluarga. Ngantek ning lanjutannya ayat itu Allah muni ngene. Jangan engkau bertanya kepada apa yang kau tidak tahu ilmunya. Sing ngerti Allah. Maksudnya Allah piye meskipun nasab keluarga iku kok ternyata digawe gak iman iku Allah sing ngerti ilmune. Aja takoke. Maksudnya aja takok, aja njaluk. Aja takok. Aja takok, kenapa anakku kok iso ngono aja takok. Iku dibalik itu Allah pasti mempunyai hikmah tersendiri. Maka hakikatnya itu bukan saudara kita, bukan keluarga kita. Jadi nek ana wong kafir itu bukan keluarga kita. Dan ketika kita tahu dia mati dalam keadaan kafir, kita tahu dia mati dalam keadaan musyrik, kita tidak boleh mendoakan dia, memintakan ampun tidak boleh. Tapi ketika dia masih hidup, kita boleh mendoakan. Ngerti Mas Den? Nek isih urip dongakno muga-muga entuk hidayah. Kan ngono. Secara sosial tetap apik. Iya lah secara sosial tetap lah. Abu Thalib bin Nabi Muhammad wae. Secara sosial kita harus tetap baik, ada hubungan tersendiri. Yang penting kita itu tidak ridho terhadap kesyirikannya, kita tidak ridho terhadap kekafirannya. Dan kebaikan kita secara sosial itu dengan harapan mereka mau bertobat. Kan ngono toh? Dengan harapan kita itu iso ngekei hidayah berupa irsyad, keterangan. Ngono lho. Bukan berarti kita baik itu berarti wong kok apik ambek wong kafir, wong apik ambek wong musyrik. Bukan berarti seperti itu. Dengan kita baik itu dengan harapan kita bisa memberi nasihat. Dengan harapan dia bisa mengikuti kita, ngono lho. Nah, ana tujuan, aja kok apik awake dhewe ngluduk nganggur ora kena. Nek apik ngluduk nganggur gak kena. Apik kok ana tujuan, ngono lho. Tujuannya kita juga mendoakan dia, mereka. Nek mendoakan boleh ya nek isa urip. Wong kafir lah, wong musyrik lah oleh didongakno. Tapi didongakno ben oleh hidayah, ben oleh petunjuk. Tapi nek mati didongakno jole sepuro wis ra oleh. Nah. Ya dadi ndi mang? Innaka la tahdiya. Jadi Allah menurunkan kepada Abu Thalib ayat innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi may yasha. Kenapa sebabnya Abu Thalib gak gelem memeluk Islam? Ya karena kegengsian, karena kefanatismean. Karena nenek moyang.
Mulane bahaya subhat karena nenek moyange mbah-mbah ket biyen wis ngono. Oe wong sing ngono iku lho ya, mbah pokoke mbah-mbah wis biyen wis ngono. Dhek gak gelem ngoreksi salah benere. Akhire sampeyan kejelungup lagi ngono ku mambahe dhek kok lak ditungakno ning gone neraka isan. Ya Allah, gara-gara mbahku ya Allah, ngono cara mana. Gara-gara mbahku ya Allah aku tersesat saiki ya Allah, kei adab 2 kali lipat mbahku ya Allah. Ngono malah repot ya. Iya jajale ngono. Malah sampean ning kono pasut-pasutan malah. Ya Allah, gara-gara mbahku ya Allah. Kepian nek zaman entunya mbah-mbah kepian picer ngono ae. Ra barbar. Mbah-mbah kepian wis ngene iki kowe kok ora gelem iku lho. Picer ngono ae sampeyan wis ning neraka lagi kapok mbae dhewe didongakno jalan. Cara mana ngono cara mana. Yo nek ning ayate gak mbae, nek ayate mang lho pembesar ulama tokoh. Tapi iso uga nek sampean mbah-mbahe sing botut ya sampean yang ngono jenenge ngetut membabi buta iku. Tanpa dicek, meskipun mbah-mbah kita itu harus tetap dicek. Cocok enggak ambil Al-Qur'an ambil hadis, cocok enggak, harus dicek. Fihi masailu. Al-ula tafsiru qoulihi innaka la tahdi man ahbabta. Tafsir qoulihi firman Allah innaka la tahdi man ahbabta. Sesungguhnya engkau Muhammad tidak akan dapat memberi hidayah kepada orang yang engkau cintai. Yaitu maksudnya Nabi Muhammad ora iso ngekei hidayah ning gone wong sing dicintai yaiku pamane. Pamane dhewe. Sing ngrumat kae cilik, iku Nabi Muhammad gak iso ngekei hidayah. Lho Nabi Muhammad wae gak iso apalagi kita, ngono lho maksudnya. Apalagi kita, baik terhadap istri, terhadap anak, terhadap siapapun kita tidak akan bisa memberi hidayah taufik. Tapi kita tetap berdoa kepada Allah agar mendapatkan hidayah taufik. Engko sing ngekei sapa? Hidayah Allah. Ya ngono. Apa Nabi Muhammad gak njaluk ngono Allah ya njaluk, memang wis jatah. Wong iku hake Allah engke. Engke hidayah sing taufik ku hake Allah, kok ana rahasia tersendiri kok. Mulane nganti anake Nabi wae di enek sing kafir mau. Asline awak dhewe iku mbok tafsir sing masalah bapake Nabi, mbake Nabi, kafir apa ora iku asline gak ana masalah. Umpama ya gak ana masalah, memang hakikate kaya ngono. Umpama ya gak ana masalah, haruse ngono. Meskipun itu diperselisihkan loh yo, tapi nek menurut hadis sing ning kene iki wis jelas. Jadi nek menurut hadis iki hadis sahih lho iki. Wis jelas. Umpama yo awak dhewe yo, ya encana hakikate bukan keluarga, meskipun itu anak, meskipun itu bapak, meskipun itu ibu, hakikatnya itu bukan keluarga kalau dia tidak Islam. Berarti ngene ya, hakikat persaudaraan ternyata adalah Islam. Akidah. Hakikat persaudaraan itu gak kelompok, gak suku, gak apa hakikat persaudaraan Islam meskipun kelasnya dunia. Ora usah saudara iku nek padha Indonesiane, saudara iku nek padha Jawane, saudara iku nek padha organisasi iki, padha gak ngono. Hakikat persaudaraan itu akidah Islam. Itu. Iku hakikat yang sesungguhnya. Ya, man. Atsaniyatu yang kedua tafsiru qouli makana lin nabi. Tafsir ayat makana lin nabi, nggih. Tidak ada atau tidak patut atau tidak pantas. Ngarteni ning ngono. Tidak pantas bagi nabi dan orang-orang yang beriman untuk mendoakan orang-orang musyrik meskipun dia itu keluarganya sendiri. Wong nabi wae wis gak pantas, gak oleh ndongakno keluargane dhewe sing musyrik. Lho apalagi kita. Ya malah ora. Satu yang ketiga wahyal masatul kubro. Yang ketiga ini adalah masalah yang besar, yaitu tafsiru qouli ta'ala, tafsiru qoulihi, tafsir ucapane Nabi, kul la ilaha illallah. Kul ngucapa sira paman la ilaha illallah ing ucapan la ilaha illallah. Nah, tafsire piye? Tafsire iku wong nek ya tafsire masuk ning gone kae mangka na akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa akhir katanya itu la ilaha illallah maka dia masuk surga. Ya ta ora? Masuk surga.
Tapi masalah disiksa enggak urusan guri, sing penting masuk surga. Mergo wong nek akhire kata la ilaha mesti dhek Islam, mesti masuk surga. Masalah disiksa ora urusan guri. Cuma nek pamane nabi ku kok gelem muni ngene, wah iku dinggo lantaran Rasulullah ngekei syafaat pamane. Ngono maksude. Dadi awake dhewe nek matine meskipun dosane akeh nek la ilaha illallah ana harapan to syafaate nabi bisa masuk surga. Bahkan ora usah disiksa iso. Lah iku termasuk ambekan sing jenenge nalken wong mati iku ya iki kalimat lengkape la ilaha illallah. Ka Allah tok. Mengko nek wis la ilaha illallah wis gak ngarah musyrik, tapi nek Allah tok iso wae musyrik mengko Allah tok. Nah. Hu iku ya isine ya Allah kuwi. Dia. Mosok dikir ngono ya aneh. Tapi penak. Rasane kan ya. Sampai muter-muter. Ini kok penak. Sampai muter-muter sarongnya gede. Ya. Dadi yo nek zikir iku ya meskipun huwa iku domire balik ning gone Allah, hu yo domire balik ning gone Allah, iku engko masuke ora ning gone tuntunane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuntunane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikir paling endek sing ana ning hadis sahih iku Allah. Paling endek Allah. Nek dikaya ya Allah udah boleh terus. Hmm? Ya Allah udah boleh terus. Ya wis jos malah. Sambatkan dikir. Ya dadine ngono. Dadine ya ning gone tuntunane Kanjeng Nabi, ya tuntunane Kanjeng Nabi. Mulane awake engko nek ya umpama diarane bener ya umpama ya. Dadi ngene ya. Dadi wong iku nek gak anut tuntunane Kanjeng Nabi, iku padha wae ambek wong kurang ajar ra sopan mbek Kanjeng Nabi. Nek anut tuntunane Kanjeng Nabi, nek jenenge zikir paling pendek Allah. Umpama diarani bener misale huwa atau hu ndomire balik ning gone Allah secara bahasa dibenerno, tapi dia gak sopan ning gone Kanjeng Nabi. Maka Kanjeng Nabi maraine la ilaha illallah utawa Allah. Allah ngono isih ana Allah. Ya, Allah ngono dikir Allah isih ana. Tapi nek wis hu mulai zaman Nabi gak ana. Nabi Muhammad juga gak tahu marai dikir hu gak ono. Berarti dia ini umpama yo dia ngarani iku bener secara bahasa, tapi dia itu tidak sopan, gak duwe adab ning gone Nabi. Sing jenenge adab iku beda mbek akhlak. Adab mbek akhlak ku bedane akhlak itu bawaan dari lahir. Mulane enek akhlak tercela, enek akhlak terpuji. Jadi enek akhlak tercela, enek akhlak mbek adab beda Mas Dun. Jadi akhlak itu bawaan dari lahir. Semua orang mempunyai akhlak. Cuma akhlaknya enek sing tercela, enek sing terpuji. Tapi nek wis adab, ketika kita itu menjalankan agama Islam itu harus beradab, harus pakai adab. Lah adabnya piye anut Kanjeng Nabi. Nek gak anut Kanjeng Nabi berarti tidak beradab. Nek adab itu jelas terpuji. Maka adab itu diambil dari ilmu. Setelah dia belajar dan dia menerapkan, itulah baru namanya adab. Mulanya ketika kita itu ono adab bangun tidur, ono adab sebelum tidur, ono adab kan ngono. Itu kita mengikuti Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Adab beribadah itu mengikuti Nabi Muhammad SAW. Ketika tidak mengikuti Nabi Muhammad berarti kurang beradab. Dan bahkan bisa dikatakan tidak beradab, tidak sopan terhadap Nabi. Dia lancang. Jadi umpama didarani beneron dikir huwa atau dikir hu, umpama diarani bener secara bahasa, dia tetap lancang, tidak sopan kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jangan lah. Umpama terpaksa diterima bener loh maksudnya. Iku berarti dia gak sopan ning gone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jan secara lafaz ya domire balik ning gone Allah jan bener, tapi Nabi Muhammad gak tahu marahi ngono. Ngono iku masalahe ning kono tok. Secara bahasa ya bener. Dikaji. Ya Kang ya. Bener ya secara bahasa iya, tapi secara praktek kita harus beradab. Nah, beradab. Ya, roh bedane ya adab mbek akhlak. Tuh. Seolah-olah padha ya. Seolah-olah. Mulane jenenge kayak memukul anak tak diban dalam rangka mendidik. Artinya apa engko akhlake ben dadi apik. Mulane akhlak enek apik enek elek, tapi nek akhlak wis apik dari lewat didikan jenenge adab. Beda tipis ketoke dari segi kaya sekilas kaya padha adab mbek akhlak. Enggak. Nek adab pasti baik, nek akhlak belum tentu. Mulane enek akhlak tercela kan? Enek ya. Akhlak tercela, akhlak terpuji. Tapi nek akhlaknya Nabi Muhammad SAW wis diarani terpuji.
Wis dari bawaan dari lahir wis akhlake wis terpuji Nabi Muhammad gak duwe akhlak tercela. Ya, jadi termasuk lafaz talqin itu iki diantarane mulane lakinu mautakum la ilaha illallah iku masuk ning kibereng mulane Nabi Muhammad mentalkin juga mulane wong kafir lah nek mati ke iso pareng kon dikenalan kafir misalnya atau dikenalan wong musyrik nek mati kowe boleh datang orang soleh boleh datang kepada orang yang musyrik akan meninggal atau orang kafir akan meninggal mentalkin boleh. Nah. Tapi ini yang bisa menjawabnya apa? Untuk para amalan. Lah jawaban yang kuburan. Tapi nek ketika ditalkin ternyata dia husnul khotimah. Ya mesti ana sirine ibadah sing baik. Duh, enggak ngono. Husnul khotimah di akhir hidup itu biasanya ana sirine ning nggone hati yang baik. Belum tentu amalannya baik tapi memang hatinya baik bisa jadi. Heeh. Mulane aku belajar apian to. Ngono. Jadi orang-orang kafir atau musyrik yang hatinya baik, ya yang hatinya baik ya dari bawaan memang hatinya baik kok ada potensi mendapatkan hidayah ngono lho. Lah bisa jadi hidayahnya tekone pas akhir imang mbok tekane mbok kon mlebu Islam sik saurunge mati. La ilaha illallah la ilaha illallah tak gelem. Yo husnul khotimah dene kan ngono ya to ya. Lho ngono lho. No. Boleh itu termasuk dibolehkannya kita mendatangi orang musyrik atau orang kafir ketika mau meninggal untuk mentalkin boleh nyontoh Nabi iki. Nah, lafaz talqine yo iki rahasiane la ilaha illallah. Lah wong kafir utawa musyrik kepe mati parane pokon muni Allah tok yo gak sah. Kudune la ilaha illallah. Mon. Bi khilafi alaihi man yadda'il ilma. Berbeda dengan apa itu? Dengan pemahaman orang yang mengaku ilmu tentang la ilaha illallah ya. Mereka kadang mentalkin mau kur lafaz Allah tok. Lah, kan ngono nyonton Nabi to ora iku? Adab to ora iku? Kan ngono saiki pertanyaannya. Adab to ora? Lho. Adabe zikir iku piye kan ngono lho engko. Ya, jero nang wis rempeng wae, cocok mbek kabeh kene Kanjeng Nabi. Nek gak cocok ya hati-hati wae somben wis ning neraka lagi ngono mang, ya Allah, gara-gara dia ya Allah. Ngono. Cegeman ngono. Nah, harus dicek dhewe saiki saurunge mati ngono lho. Aja nek mati lagi nyesal. Lan. Bi khilafi ma alaihi man yaddai ilma. Berbeda dengan orang ya yang atas la ilaha tadi orang mengatakan mendakwakan dirinya berilmu. Ya ini rata-rata ya mungkin rata-rata memang orang yang mentalkin niku rata-rata muni Allah ngono. Harusnya kan ndak, harusnya la ilaha illallah. Ar-rabi'atu yang keempat anna Abu Jahlin. Bahwasanya Abu Jahal waman mahu dan orang yang beserta Abu Jahal, yakni Abu Jahal sak kelompoke di antarane ya keingi kae Abdullah bin sapa kae? Abdullah bin sapa? Abdullah bin Abi Umayyah ya di antarane. Jadi nama Abdullah lagi Abdullah wong musyrik iki. Wong musyrik lah namanya Abdullah Mas Dono aja anggap Abdullah terus banggep. Oh, ya. Jadi apa iku ana Abu Jahalin saat temene Abu Jahal lan wong mahu kang tetep ing dalem sertane Abu Jahal iku ya arifuna mereka mengetahui murad dan Nabi sallallahu alaihi wasallam keinginan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza qala li rajulin nalikane Nabi ngucap ya berkata li rajuli maring wong lanang yaiku Abu Thalib ucapan Nabi kul la ilaha illallah kul ngucap sira paman la ilaha illallah ngerti maksudnya Abu Jahal Abu Jahal sak koncone ngerti maksudnya Nabi ya ngerti maksudnya Nabi nek la ilaha illallah mesti ora ana ilah. Lah iki mang lho berarti maknane dhuwur ning kene. Wong sing ngaku ilmu sik balik ning dhuwur ya. Wong sing ngaku berilmu iku dia salah memahami la ilaha illallah. Jadi orang-orang sekarang meskipun wis muni la ilaha illallah dikirane dhek la ilaha illallah tidak ada Tuhan selain Allah, tidak ada pencipta selain Allah. Mikirnya ngono tok, padahal tidak ada yang berhak diibadahi selain Allah. Mulane wong saiki meskipun muni la ilaha illallah pengakih lah mereka tetap beribadah ning gone saliyane Allah. Iku pemahaman yang salah. Lah iki padahal Abu Jahal mbek wong sing sertane Abu Jahal paham maknane la ilaha illallah. Angger wis muni la ilaha illallah dia kudu ninggalno sesembahan liyane, ninggalno danyang. Ya zaman Abu Jahal danyange ning gone Uzawi ya.
Ninggalno. Jadi konsekuensi la ilaha illallah ninggalno danyang, ninggalno Lata, Uzza, Manat ku. Uzza iku danyang. Ya. Ya, cara saiki ngene lho. Cara saiki ngene lho. Wong nek wis muni la ilaha illallah, iku Abu Jahal ngerti kudu ninggalno danyang. Gebiyen nek danyang kan Uzza kan danyang cara saiki. Danyang wit. Yo, ono wisan contoh danyang wit, ninggalno danyang, ninggalno Lata, Uzza, Manat, ya dan lain-lain sing disembah iku ditinggalno. Iku konsekuensine la ilaha illallah iku ngono. Ngono lho. Lah dhekne iku paham lho, tapi wong saiki sing ngaku ilmu, ngaku tokoh gak paham ngono maksudnya sing ge mangkang. Nah, maksudnya iki temoke ning isore iki. Aku toko gak paham perlu disare situ. Saiki kalimatnya. Sing ndi? Oh iya. Lah ya wong sing ngaku tokoh saiki ku gak paham. Pahame la ilaha illallah iku mokor tidak ada Tuhan selain Allah. Sehingga dia tetap beribadah kepada selain Allah. Lah Abu Jahal Abu Lahab paham. Nek wong wis gelem muni la ilaha kudu ninggalno Mbah Danyang iki mau. Lah dekne moh. Wong dhek moh ninggalno Lata Uzza Manat. Wong Lata iku danyange wit. Ngono lho. Uzza iku danyange wit. Ya. Lata iku ya termasuk wong saleh. Lata iku termasuk wong saleh dalam satu riwayat sing gawe adonan roti wi ya kanggo wong lunga haji ku. Nah, terus akhirnya diibadahi Lata iku cara saiki didadekno Mbah Buyut ya. Lata iku cara saiki didadekno Mbah Buyut. Nah ngono, gampangane ngono. Diibadahi. Ya dhewe sak nyembah Allah, tapi Lata ya diibadahi ngono lho. Konsekuensine maca la ilaha kudu ninggalno kuwi. Dhewe moh wong kafir Quraisy moh. Wong kafir Mekah ge biyen moh ninggalno kuwi. Nah, faqabaha mongko mencela ya, maka mencela sinten Allah Abu Jahlin ing Abu Jahal. Oh. Iki ngene iki, lafate iku ana rena loro. Iki gak ngene sing dhisik sing ning aku tak pelajari mbek Ustaz gak ngene. Nek iki sik diwaca sik ya. Faqabaha mongko mencela sinten Allah Abu Jahlin ing Abu Jahal, maka Allah mencela Abu Jahal. Nah, iki harusnya man dan wong ngono. A'lamu kang luwih ngerti minhu tinimbang Abu Jahal bi aslil islami tentang asas Islam, pokoknya Islam. Jadi Allah mencela Abu Jahal dan orang yang lebih tahu tentang, dan juga Allah mencela orang yang lebih tahu dari Abu Jahal tentang asas Islam. Yakni wong saiki sing rumangsa luwih ngerti kok tetep dhek isih tetep tetep musyrik iku tetep dicela karo Allah. Iku sing lafat iki. Lafat sing kedua ngene. Gak ngene asline sing tak ngerteni gak ngene iki lagek iki. Nah ngene. Faqabaha mongko mencela sinten Allah man ing wong. Ngono asline man ing wong. Abu Jahlin utawi Abu Jahal iku a'lamu luweh ngerti sapa Abu Jahal minhu tinimbang karo man bi asli islami apa iku kelawan pokoke tentang asas Islam. Jadi ngene, sing kedua Allah mencela orang yang Abu Jahal lebih ngerti daripada dia tentang asas Islam. Ngerti maksudnya? Jadi Allah mencela orang yang Abu Jahal lebih ngerti daripada dia tentang asas Islam. Wong Abu Jahal iki lho ngerti nek la ilaha illallah konsekuensine ninggal danyang. Lah kowe iki lho kok gak ngerti konsekuensine ninggal danyang ngono maksudnya. Ngerti ya maksudku? Jadi Allah iku mencela wong sing ngene iki saiki iki sing gak paham. Lho. Kok kowe iki lho kok luwih denger Abu Jahal ngono lho. Jadi Allah iku mencela orang yang Abu Jahal lebih tahu daripada dia tentang asas Islam la ilaha illallah iki. Jadi Allah itu mencela orang-orang sing muni la ilaha illallah tapi kok gak paham. Iku dicela karo Allah maksudnya. Jadi lafate ono loro, aku gen dhisik gak sing iki. Ya sing mang. Ya mungkin bisa salah cetak, mungkin mbah piye, pokoke intine ngono. Intine Allah tetap mencela orang yang mengerti la ilaha illallah tapi tetap tidak mau mengamalkan. Atau orang yang
mengucapkan la ilaha tapi gak ngerti artinya iku ya dicela ngono maksudnya. Jadi Allah mencela ngene lho intine ngene intine. Intine Allah mencela orang yang tahu makna la ilaha illallah tapi dia gak gelem ninggalno Mbah Danyang. Ngono ya Kang ya. Yang kedua Allah mencela orang yang mau mengucapkan la ilaha illallah tapi gak paham maksudnya. Ya, nah. Tadi yang paham maksudnya tapi tetap gak gelem ninggalno, mergo konsekuensine kudu ninggalno Mbah Danyang ngono lho. Ngono, loro iku mang maksudnya ngono. Dadi loro ya Allah mencela orang yang tahu maksud la ilaha illallah tapi tidak meninggalkan Mbah Danyang, dan Allah juga mencela orang yang piye? Orang yang mengucapkan la ilaha illallah tapi tidak tahu maksudnya. Mulane kudu belajar ben roh maksude ngono. Kan akeh ngono ku sing muni tapi gak roh maksude. La ilaha illallah ngantek ndawer lambene tapi gak roh maksude. Lan mulane engko akhire kan ono la ilaha illallah siji, la ilaha ping 1000 sik abot la ilaha illallah siji kan iso wae engko kan ngono. Gara-gara roh maksude mbek gak iku, Mak. Bon. Al-khamisatu ta kang nomor 5. Jidu sallallahu alaihi wasallam, kesungguhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa mubalaghatu, dan apa iku mubalaghah iku bersungguh-sungguhnya Nabi. Ya utawa ya bersungguh-sungguh atau apa ya berdalam-dalam, tenanan maksudnya. Berdalam-dalamnya Nabi fi islami amihi, di dalam mengajak Islam pamannya. Jadi Nabi sungguh-sungguh tenan. Asadi satu yang ke-6, ar-raddu ala man za'ama islama Abdul Muthalib wa aslafihi. Bantahan alaman yang ngatasé wong za'ama kan nyangka sapa man islama Abdul Muthalib ing islame Abdul Muthalib wa aslafi, dan apa iku leluhure Abdul Muthalib. Jadi hadis ini bantahan hadis dan ayat Al-Qur'an ini bantahan terhadap orang yang menyangka bahwa Abdul Muthalib iku ya Islam. Ya. Ya, hadis ini membantah terhadap orang yang menyangka bahwa Abdul Muthalib dan leluhurnya itu Islam. Nah, iki rada sensitif nek sing iki. Wis jelas ya. Maka terbagi dua kelompok besar ya. Ya. Asabiatu yang ketujuh, kaunuhu sallallahu alaihi wasallam istighfara lahu, ya. Keadaannya Nabi SAW istighfara memintakan ampun lahu pada Abu Thalib. Falam yufar lahu, maka tidaklah diampuni lahu pada Abu Thalib. Bahkan nuhia dicegah, dilarang andalika dari mengkono-mengkono njalukno sepuro. Dilarang malan. Jadi Nabi Muhammad akan memintakan ampun kepada Allah untuk pamannya Abu Thalib, tidak diampuni oleh Allah, bahkan dilarang untuk mendoakan minta ampun. Ataminatu tawi kang nomor 8 madharratu ashabis su'i. Bahayanya teman buruk alal insani ing atase menungso. Atase atu ta kang nomor 9 madharratu ta'dhimil aslafi wal akabir. Nggih, madharat bahayanya memuliakan leluhur dan tokoh. Nah iki mang masuk mau. Bahayane memuliakan leluhur dan tokoh masuk mang. Nek wis mengikuti tenanan dianggap bener padahal salah, masuke sok umben nek wis raine diwolak-walik ning neraka lagi ngono mau. Ya laitana ta'ana Allah wa ta'ana Rasul lagi ngono. Seandainya aku dulu taat kepada Allah dan Rasul, gak taat ning gone iki leluhur, ngono malian. Al-asyir ya bahaya menghormati leluhur dengan apa ya jenenge ngono iku. Hulu berlebihan.
menghormati tokoh dengan berlebihan itu berbahaya. Engko akhirnya salah-salah dibenerno. Ngono. Salah-salah dibenerno. Mosok kok kiaiku salah. Mosok ustadku salah terus ngono kan? Padahal didono hadis iki lho hadise. Mosok ustadku salah lho. Kowe iki lho maca hadis lagi sapiro ustadku wis ribuan hadis hafal. Ngono terusane. Kan ngono kok akhirnya kan. Aja ribuan hadis hafal lho. Nek salah ya salah ngono lho. Iki ulama iki lho iso mbok salahno, ora nyalahno ngono lho. Kita itu selektif saja, mungkin ada kepleset saja ulama itu sebagai ujian bagi kita, bukan berarti kita menyalahkan. Kepleset kan iso wae kan. Dan dia kepleset di sepuro Allah nanti awal dia mbelani salah. Ngono lho. Iki ustadku ku gak mungkin tuh ustadku salah terus ngono. Ya aja ngono lho. Masalahe ngono, rata-rata ngono lho. Mosok kiaiku salah. Ngono iku lho masalahe ning ngono. Yo jenenge menungso lho yo. Sing kena dituti mawar Kanjeng Nabi tok. Wah ngaji tauhid iki bahasane ngene iki terus, rada panas terus bahasane, nganti akhir rata-rata panas. Engko malah sebar bab iki malah panas nah iki. Bab panas nah iki. Maksudnya panas mari ngeneki kehidupan kita di dalam bertauhid. Secara umum yo nek masyarakat ngeneki ngono. Ya tapi piye neh wong cene ilmune tauhid ngono ku. Al-asyiratu kang nomor 10 asyubhatu lil mubtilin. Syubhat bagi orang-orang yang ahli batil. Fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono apa menghormati secara berlian gulu terhadap leluhur ya. Jadi syubhatnya orang-orang ahli batil itu terhadap apa penghormatan yang berlebihan dalika maksudnya penghormatan yang berlebihan terhadap leluhur gulu. Listidlali Abi Jalin ya karena dalilnya Abu Jahal bidzalika dengan itu. Jadi Abu Jahal dalile kuwi Abu Thalib mati kan. Ke gedeng ambek agamane Abdul Muthalib. Pucara Masdun ngono cara ngono dikono kancane. Ke gedeng ambek Mbah sapa? Ambek wara-warane Mbam-mbam ge biyen. Mbam-mbam gak seneng ke ambek Mbam-mbam. Ke gedeng Mbah Triman. Terus ngono. Cara Masdun terus yo wis ngono repot deh. Cara mana ngono, iku subhate ngono iku subhat gedhe iku. Tapi nek wong wis ngerti tauhid kok gak dadi subhat iku. Alah nek kata-katane Mbah Klayu tetep kleru. Al hadiyatan syarata utai kang nomor 11 asyaidu liqaunil amali. Bukti ya, terhadap amal ya, amal seseorang liqaunil amali terhadap amal seseorang itu bil khawatimi apa iku kelawan pungkasane amale wong mau. Maksudnya piye? Asyaidu bukti likaunil amali untuk amal seseorang itu bil khawatimi terhadap akhirnya ngono. Li'annahu krana sak temene atau sebab krana sak temene li'annahu krana satemene lauqala ya. Li'annahu krana satemene lauqala lamun ngucap sapa Abu Thalib ha ing la ilaha illallah la nafaathu mongko la nafaat mongko bener-bener apa iku memberi manfaat apa la ilaha illallah mau hu ing Abu Thalib. Ya li'annahu krana satemene lauqa lamun ngucap sapa Abu Thalib ha ing kalimat la ilaha illallah la nafaat mongko bener-bener manfaati apa la ilaha illallah hu ing Abu Thalib. Nah, mergo Abu Thalib saurip-uripe kan amale musyrik Abu Thalib. Saurip-uripe amale musyrik, saumpama Abu Thalib gelem maca la ilaha illallah maka akan bermanfaat. Mulane iki dadi saksi hadis iki bahwa amal seseorang itu dinilai dengan akhirnya. Bil khawatim maksudnya ning kono iku mau. Dalile ya Abu Thalib iki diantarane.
Abu Thalib umpama ya bermanfaat. La ilaha illallah iku. Atsaniyata asyrata utai kang nomor pira? 12. At-ta'ammulu. Berangan-angan atau perlu direnungkan fi kibari hadis syubhati pada besarnya syubhat ini. Syubhat ini syubhat apa? Ya syubhat tentang iku mau. Apa iku? Nenek moyang mau leluhur. Fi qulubid dhalina di dalam ya ing dalem pira-pira atine wong sing dolim-dolim kabeh. Lianna fil qissati krana satemene pada kisah di atas annahum satemene mereka ya Abu Jahal lan sakawan-kawan itu lam yujadilu tidaklah Abu Jahal dan kawan-kawannya tersebut membantah hu ing Abu Thalib illa kecuali biha untuk menolak la ilaha illallah. Ma'a mubalaghatihi bersamaan dengan itu yaitu bersungguh-sungguhnya Nabi Muhammad SAW wa takrili dan berulang-ulangnya Nabi Muhammad SAW mengajak untuk mengucapkan la ilaha illallah. Fali ajli adzamatiha karena besarnya konsekuensi dari la ilaha illallah. Wa wuduhiha dan apa itu jelasnya makna dari la ilaha illallah. Indahum ing dalem ngersane wong musyrik yaiku Abu Jahal lan teman-temane. Jadi Abu Jahal lan teman-temane ngerti konsekuensi besarnya konsekuensi ucapan la ilaha illallah dan mereka tahu dengan jelas maksud tujuan la ilaha illallah ngono. Iktasoru mongko cukuplah bagi mereka. Iktasoru mongko cukup bagi mereka Abu Jahal lan kawan-kawane alaiha ing atase nolak la ilaha illallah. Mereka menolak hanya karena tahu artinya dan tahu konsekuensinya. Ngono tok lho nolake iku. Mergo dhek ngerti iku bener, dhek itu mak gengsi. Wong dhek tokoh kok. Oh bahayane wong nek wis dadi tokoh ngono iku. Mulane aja ngantek ya sing wis dadi tokoh misale. Rata-rata sing dadi tokoh iku gengsine sing digedhekno. Hati-hati nek dadi tokoh iku. Nek dadi tokoh iku gengsine utawa dadi ustaz utawa wong sing ngerti. Nek dilelengno wong iki aja gengsi. Gengsi iku sangat berbahaya. Mergo termasuk gengsi iku termasuk sapa iblis iku isite dilaknat Allah. Iku ya gara-gara gengsi. Dhek rumangsa luwih pinter, luwih apik ya. Dia gengsi ambek Nabi Adam. Lah mesti ustaz utawa kiai nek kleru nek iso aja gengsi. Lah sing angel iku kuwi lho. Gengsi. Babu majaa anna sababa kufri bani Adam wa tarkihim dinahum huwa al-ghulu fis sholihin. Ya bab tentang bahwasanya sebab kufurnya Bani Adam yakni manungsa iki adalah dan meninggal kufur dan meninggalkannya anak Adam pada agama mereka adalah hulu berlebih-lebihan terhadap orang soleh. Wa qaulillahi ta'ala ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wallahu ta'ala alam subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.